Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Shalom, salam kebajikan, Bagyo Yuwono, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Bapak Kepala Sekolah ingkang saduh kinurmatan, Bapak-bapak saha ibu-ibu guru ingkang saduh kula bekteni. Adik-adik kelas ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah katur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan, rahmat sarta hidayah dumateng kita sedaya. Satemah ing wekdal punika saged kempal manunggal kanthi wilujeng miring sambikala. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani. Sakedhap malih kula sakanca kelas 9 badhe nilaraken pawiyatan SMP Negeri 1 Gandusari punika. Pramila mbok bilih sadangunipun kula sesrawungan kaliyan panjenengan sedaya wonten kalepatan saha tindak tanduk ingkang kirang mrinani ing panggalih panjenengan sedaya. Kula sakanca agunging pangapunten awrat sejatosipun kula pepisahan nilaraken pawiyatan punika. Nilaraken adik-adik kelas kula ingkang sampun kula anggep kados dene sadherek piyambak. Nanging kados pundi malih, jar kula panjenengan sedaya namung titah sawantah boten kuwawi nyelaki. Pepastening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Adik-adik kula nderek pepenget dumateng panjenengan sedaya. Sakmedal kula saking pawiyatan punika, pangajap kula adik-adik sakedha dados siswa-siswi ingkang tansah mbangun miturut dumateng Bapak saha Ibu guru. Lan dados murid ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik kula tresnani, kula tansah njurung donga lan pamuji mugi-mugi ingkang taksih wonten ing pawiyatan mriki tansah pikantuk pangayomanipun Allah Subhanahu wa taala. Samanten uga kula nyuwun donga saha pangestu mugi-mugi kula sakanca saged nglajengaken wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana namung samanten atur kula minangka sesule rencang-rencang kelas 9 sedaya. Mbok bilih wonten gelap gang suling saha benceng cewenging atur, kula tansah nyuwun mumunturing samodra sih pangaksami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.